Ngalenang berita liyane, siji wong lanang nang Kutha Probolinggo digibengi wong akeh sakmarine ketemon meksa mbarek bingkep mbok ndewor nang jero montor. Pelaku sing dibedhek duweni kelainan seksual asale moro-moro ngleboni montor mbok ndewor terus ngincim mbedil korban. Warga mbarek wong sing liwat dalan Cokro Aminoto Kutha Probolinggo Kemis bengi wingi digawe geger mbarek kelakuane wong lanang sing ketemon ngepuki mbok ndewor nang jero montor. Warga sing eruh kedadeane dadi mangkel terus nyacak ngibengi pelaku. Ketange cak ning polisi teko gawe ngamano pelaku sadurunge dadi samsak uripe warga sing gedem-gedem. Pelaku terus digawa nang Mapolres Probolinggo Kutha. Pelaku iki jenenge Arif Rahman Hakim, 49 tahun, warga Kecamatan Kanigaran, Kutha Probolinggo. Sauntara korbane yaiku Bu Dokter, inisiale AF, warga Sumberwetan, Kecamatan Kanigaran, Kutha Probolinggo. Teko kasil selidikan, korban asale melbu montor dhewean kape mulih sakmarine praktek. Moro-moro, pelaku sing gak dikenal korban melok melbu montor. Teko jok mburi pelaku meksa bingkep korban barek ngincim bakal oleh mbedil korban nek nglawan. Korban sing ngerasa nyawane keencim langsung bengok sampai akhirnya warga sing moro ngibengi pelaku. Durung diirui apa niate pelaku ngincim korban nang jero montor, dibedhek pelaku nduweni kelainan seksual. Kasat Reskrim Polres Probolinggo Kutha, Ibtu Zainal Arifin mastekno, korban gak kenal karo pelaku. Lah pelaku dhewe cak ning wis semingguan iki nggambar klinik panggone korban praktek. Teko tangane pelaku, polisi yo ngamano palu sing digawe meden-medeni korban. Sakmarine dipriksa petugas, korban gak gelem komentar akeh-akeh perkara kedadian iki. Farid Fahlevi, JTV.